Ya Allah, keselirek. Kon iki kon nenteng-nenteng nggo sapu. Kok kuburan, Mak? Aku nyuaponi apa iku jenenge kuburane mbahku, kuburane bapakku tak saponi kabeh. Saman ro, Mak. Apa Ya Allah, kuburane apa to iki lho, ambles ngene ora ono sing benakno. Iya. Satu wingi gak diungak kaya apa rek. Kon gak ketok kembang-kembang ngono. Ora ono kembang garing ora ono. Oh, sakene arek paling gak diungak blas ya sarapan lek selamatan kan di cekar ngono sorene ya. Nemen arek sana. Yo ya Mak yo. Duit tok. Sampeyan mari ndang sambang ngono bapak sampeyan saken. Meneh suwe-suwe. Wis ya Mak. Dan arek kok nemen-nemen duit tok dipek gak gelem ngrumati kuburane dosa kon Tun. Ate nandi sampean? Ate nyekar aku kuburane bapake abah kono lho Ya wis mari, aku mari iki mang. Ya Allah, sampe tak kandhani kuburane Abah Toirin iki wambles ngene mi. Hati ungak paling ambek gendut iku. Gendutane mikir berondong tok rono rene ora ilangan tok yo arek iku. Nginep ta sampean mi? Ora ta seriang. Ora. Aku langsung mulih. Kon kok iso dhewean kuburan? Wong wedok arek iki. Lah tene mbek sapa mi samane iku lho sing genah kok. Anakku takon mbak wicekno wicek risik-risik di omah. Yo ya mi yo. Melok akon. Mo pasti mbek abah kan. Ya tak jelas e opo. Gal aku mbek sampean tokno gelem tak supiri sampean mi. Ya ya mi yo. Ya Wis mi. mana sih Sri? Aku iki selake budal Sri. Alhamdulillah gak nginep lalek nginep. Aku lak ngaplu rek.